wabarakatuh. Halo para pemirsa, selamat malam. Selamat bertemu dengan Demangan Media Channel, yang pada kali ini kita akan menghadirkan edisi perdana dalam dialog tanpa sekat. Pada malam hari ini kita akan mengambil tema bertahan dengan budaya sendiri di tengah gempuran budaya luar. Para pemirsa yang budiman, yang saya hormati, bapak-bapak, juga ibu-ibu, adik-adik dan mas-mas, dan semua saja, pada malam hari ini kita panjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan Yang Maha Esa, yang telah memberikan kita kesempatan untuk berjumpa lagi. Para pamirsa ingkang minulya, wonten kalodhangan menika badhe kawula rawuhaken narasumber seorang pelaku budaya ugi pelestari budaya. Piyambakipun seorang pengrawit, dalang, pemaos mocopat, lan ugi pengrajin rasukan tradisional surjan dan kebaya. Maksudipun kula terangke niki karang budaya Jawa, jadi yang saya hadirkan benar-benar orang Jawa, bukan karena nepotisme atau apapun. Jadi ini layak jadi narasumber kita malam hari ini. Oke, sekarang rasah mubet-mubet, langsung kemawon kawula sumengaken Mbah Hadi Sii alias Mbah Hadi Karyono. Sumangga. Jagat kasar lan aluse nyawiji manunggal setya jaga rajaning jagat yen dinu pangararidu procina kangka Kulon Progo ing tlatah Ngayogyakarta. Kulon Progo Basotya ing tanah Jawa tansah tentrem ayem lan rukun santosa, tansah adil makmur tebemring rupeta. Kagem Mbah Hadi sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu. Wonten kala dengan menika kawula wonten pitakanan patekanan ingkang kedah panjenengan jabaraken Inggih saged-saged nggih. dumateng pamirsa wonten Demangan Media Channel. Nanging saderengipun pepanggihan kawula ucapaken sugeng rawuh sami wilujeng tindakipun. Inggih pangestunipun Mas ngatur sugeng. Alhamdulillah. Nggih. Nggih, pangestunipun wilujeng Mbah Hadi. Nggih. Semenjak yuswa pinten panjenengan remen lan amjur dateng wonten dunia pengrawit atau dunia kerawitan. Oh nggih. Sawetawis kula badhe cerita-cerita nggih. Nggih. Kula menika sejatipun rumiyin remen dhateng khususipun kabudayan Jane sejak kula umur 7 tahun kurang langkung. Rumiyin menika sekitar tahun 50-an. Kan kula sok nderek bapak kula sok niku malam Grimang Rebut niku dateng Pak anu yen tidur terkait Pak Dwijo. Purwatap niki Pak Sum niki sampun rumiyin rak sekolah wonten Abirando. Lah menika saben malam Rebut nika pentas wonten dalem terus latihan wonten kula nderek bapak. Wonten ing ngriku kula tertarik. Ya, tertarik. Terus jatuh rasane napa ngono pelayan lasem pelayan songo bareng pun isine ngurang keti jenenge nek padane wong nguni wong nabuh kula iso mergo saking kliyane nderek bapak niki dados tertanam di hati. Iya.
jatuh cinta langsung ngeten nggih. Nggih, matur nuwun. Nggih. Terus pitakenan ingkang angka kalih menika hal menapa ingkang panjenengan jalari remen kalih kerawitan. Oh, nggih. Ini tertarik saking menika wau to. Kula lajeng pun kula sak sampun kula sekolah wonten SD. Nika lekas ngerti napa nggih. Nyerat, nulis. Kula dilah rak Swargi Pak Karti Susanto nika. Rak rumiyin kula wonten mriku wonten sak inggilipun wonten ngene Pak Pardi riyen anggenipun mondok bapak kula kalih menan. Teng niku kula ningali catatan Pak Cip Karti Susanto niku rumiyin sok nderek Mbah Widi niku sanipun gending Puji Rahayu ngoten niku. Jane kula pun iso ning jebule leh kula ngerti jeneng Puji nggih merga niku kula lekas iso maca. Niku saking niku kula lajeng wonten raos ketarik wonten niku lajeng kula saking saking Swargi Bapak Cip kalan Bapak Pak Kelik Rubiam ni sakidulung Pak Cip niku terus kakakipun Pak Dimardi menika ingkang gegolok kula jak latihan teng rumiyin wonten dalem Pak Riyanto. Niku berarti yuswa pinten niku Pak? Pas niku SD kelas niku kula pun dados napa? Kula sampun dewasa terus kula pun mboten sekolah niku sekitar tahun 58 niku. Kula dipun kalian niku Pak Diklik Rubian niku kalian Pak Cip niku. Rumiyin menen niku pagriban wayang wong rumiyin. Oh, nggih, nonton wayang wong ande-ande lumut berarti zaman riyen. Dados rumiyin kula pengrawitipun kula dados dipun warai niku dados saben-saben latihan. Dadi latihan langsung praktek. Nggih, ngaten niku dados saengga sprene dados kula. Terus sakniki filosofi seni kerawitan kagem panjenengan niku seperti apa? Nggih. Kangge filosofi menapa nggih? Nandang kerawitan utawi tetapan ingkang menika nggih menika kathah sanget ingkang saged kita petik wonten ing babagan kesenengan kerawitan mliginipun utaminipun kados wonten raos kebersamaan nggih. Contoh kemawon saking gongso nggih. Nggih. Gongso niku saged digamen sing tosang saking kayu, saking benang, saking kulit. Dibentuk damelkan kan saengga upami dipun tabuh sesarengan kanthi kompak saged nuwaken harmoni nang semaken. Ya nang semaken harmoni. Oh, nggih. Berarti untuk menghasilkan sesuatu yang berharga, indah dan bisa sempurna itu harus bersama-sama prinsip kedua kalinya. Itu dari beberapa personel atau beberapa perancak gamelan itu punya fungsi sendiri-sendiri toh. Dan itu setelah kita tabuh, suaranya bisa runtut dan menghasilkan suara yang bagus. Iso ndudut hati. Oh gitu. Jadi bisa menjadi ekspresi hati. Misalnya gending itu ya sifatnya sigrak ya. Sigrak itu bisa membangkitkan hati untuk bahagia. Dan kalau misalnya gendengnya sedih ya bisa meronta-ronta di dalam itu tergantung apa ya harmoni termasuk kerjasama antar pengrawit. Jadi nggak egois nanti ada yang satu dominan nggak enak ya Pak gitu ya. Oke, kembali ke laptop. Samnika alat musik gongso napa mawon ingkang panjenengan saged kuasani? Oh ngeten nggih. Nggih sawetawis nggih sampeyan kula kan nggih nabuh saron nggih saged, saron demung saged, kenong saged, ngegong nggih saged, ngender ugi sithik-sithik saged. Lajeng ngendang nek kepeten nggih saged. Namung nek nyuling kula mboten iso. Rebab nggih. Nggih, rebab kali suling siter mboten saged nggih. Siter kula saged sithik-sithik nggih. Alhamdulillah banyak ternyata nggih. Niku napa riyen napa panjenengan niku le napa sinau niku kalih sinten terus teng pundi Pak niku saged menguasai sebegitu banyak gongso alat gongso niku rumiyin nggih mergi niku wau dados nek
zaman rumiyin mengke padane ajeng nyun pesa kalih piyantun ingkang sampun saged menapa mergi sing kula taken niku mboten kertas napa semelang nek kula iso njuk nyaingi kula mboten ketik. Karang anu nek piyantun riyen rata-rata rada feodal terus ilmu rada pelit nek mboten memang dipilih. Mungkin ngoten niku. Kula namung anu dados kula niki napa namung sampeyan pas wonten wayang niku mesti tengar dhewe nonton ningali cak-cakanipun tabuhan nek bonang ki pripun nek ngegong pripun lan sanes-sanesipun ngoten kuwi dados kita pelajari jan napa istilah otodidak. Oh nggih. Nah, sak menika kagem pemirsa nggih untuk pengetahuan kesenian apa saja yang bisa diiringi dengan seni kerawitan. Ya gitu. Ingkang saged dipun iringi dhateng seni kerawitan inggih menika antasuan ringgit purwa nggih wayang kulit. Wayang kulit nggih. Wayang golek. Wayang kulit. Nggih, lajeng ketoprak. Nggih. Wayang wong niku nggih. Wayang wong saged. Nggih. Lajeng menika kolaborasi kalian musik menika campur sari saged. Nggih, antasuan menika. Jadi lan sebagian mawi alat-alat nggih. Anu nggih gangsa. Terus kerawitan sendiri itu bisa berdiri sendiri berarti pentas kerawitan. Kangge acara-acara resmi termasuk uyan-uyan nggih pengantin. Nggih, jelimen nggih gadon. Gadon nggih. Nggih, berarti sebenarnya alat seni kerawitan itu luas sekali jangkauannya. Termasuk kalau bisa sekarang sudah dikolaborasi dengan diatonis pentatonis itu. Nggih. Lajeng kula nate mireng panjenengan nate dados pengrawit Pak Dalang Gita Toyan pada masa merintis riyen nggih. Pengrawit wonten hotel-hotel Ngayogyakarta. Pengrawit wayang golek wonten Museum Sono Budaya. Pengrawit wonten pentas-pentas festival pedalangan, ugi festival ketoprak, ugi ngiringi acara tayub lan pentas-pentas wonten ing lingkup Kulon Progo ugi lingkup Ngayogyakarta. Nggih sakmenika kula badhe napa nggih? Tanglet pengalaman yang paling mengesankan ibaratnya sing selama hidup itu enggak bisa dilupakan, artinya sangat berkesan di hati Mbah Hadi monggo. Nggih, matur nuwun. Aku nggih sak wetawis kula inggih leres sempat nderek Swardi Pak Gita namung sekedap mergi mboten betah anu napa nggih pelayan daftar pun full tur kula semanten transportasi. Transportasi pun namung nyepeda tur tebih-tebih dados pengalaman kula ngantos napa sedasa dinten sedasa dalu niku mboten wonten istirahat lan ku wah nek ngeten iki suwe-suwe rusak awakku kula ngoten kula lajeng gendel lajeng pilih napa nggih sik anu mawon lokal-lokal mawon sing terjangkau kalih fisik kalih waktune nggih. Lajeng ingkang menapa nggih ingkang karas kula pengalaman ingkang mengesankan anu wedal kula pentas wayang kulit wonten Hari Disan Mangreja. Oh, acara Metri Desa nggih. Kalau semanten kan kula niku nggih belajar wonten Pasianan Ageng Kraton Ngayogyakarta Njak Pirando. Nika kula lulus nika rak sak pibar menawi nggih kanca kula wonten 11 niku saged lulus sedaya menika dipun apresiasi kalian Rama Tumenggung Rama Prabowo. Niku lajeng dipun paringi prioritas setunggal minggu dipun parengaken nderek sinau wonten Pirando gratis. Lan niku sering misalnya wonten niku lajeng nderek anu sanggar wonten sanggar Mandala Abirando. Nggih wonten dalem Rama Tejo. Wonten niku ran kula pikantuk giliran mayang pentas nggih. Nggih pentas wonten Bagus Menan. Nggih sesareng kalian saking napa nggih sing bapa perangkat desa utawi warga masyarakat badhe ngawen marang napa maringi mitadosi. Nggih mitadosaken dhateng kula wonten pun wiji lan kula dawuh leresan ane kanca-kanca saking
Nah, kanca Abirando. mandala Abirando saged kula suwun pentas wonten dados Dadi niku niku pengalaman kula- ingkang anu nggih. paling Berharga, Pak. paling berharga tur mbok beli nang sak jeger nggih ming niku. Oke, matur nuwun. Terus sanesipun wonten dunia pengrawit, Mbah Hadi juga seorang pemaos mocopat, pelaku seni mocopat. Menapa to sing kawas tenan mocopat niku? Menapa niku mocopat? Oh, nggih, mocopat. Mocopat menika mocopat menika kalebetne sekar. Dados sekar mocopat menika terdiri saking anu 11 lagu ingkang pun wasane. Dados menika dipun waos dados mocopat Mas jadosipun filosofinya kados dinten anu lho. Sair-sair sing Anjir sair-sair petua-petua menggambarkan. paring nggih paring para saking para pujangga jaman rumiyin kan. Nggih. Niku wonten kathah menawa kathah. Terus wonten tingkatan-tingkatane niku nggih. Nggih. Gangguh, sinong, Anjir saking dan lain. saking Mas Kumambang. Mas Kumambang. Nggih. Lajeng Ijil, Kinanti, lajeng napa nggih? Pokoke 11 niku. 11 tingkat. Nggih. Sinom, Smarandana, Dandang Gula, Kanggo, Bojong. Sanes-sanes kula mboten hafal uritanipun. Oh nggih, matur nuwun. Oh nggih, selama niki napa nggih? Kan napa? Pemirsa itu banyak yang nggak tahu mocopat. Artinya kegiatan mocopat itu di mana saja, terus kapan saja. Nah niki Mbah Hadi anggenipun Mas mocopat itu wonten pundi sampun wonten pundi kemawon lan acara-acara napa mawon Oh niki? nggih. Nggih kula mocopan awalipun rumiyin anu dados sakderengipun tahun 2006 beli mboten klentu. Ini kan Bapak Agus Pardi nggih kalian Suwardi Bapak Dije Purwotomo ngedekaken utawi napa nggih ndamel Paguyuban nggih. paguyuban mocopat Nggih. ingkang dipun wastani Pamboja. Pamboja, Inggih. Pametri Budaya Jawa. Pametri Budaya Jawa wonten niku kita saged latihan sesarengan lan ndudah napa nggih? Pokoke Ndudah sair-sair tinggalane zaman simbah dia. sing wis Nggih, ndudah. suminggah. Oh, Wonten niku arep lajeng jaman isih Pak Bupati Pak Pak Toyo. nggih rumiyin dipun timbali dhateng rumah dinas supados nderek mocopat wonten niku lekasane wonten iki menika lajeng kita ya latihan rutin yo ngantos sak nggih iki ya wonten dinas kebudayaan apa samanipun wonten event mocopat masal. Lomba mocopat masal. Wonten niku cok Teng Kraton Jaro nggih. dhateng dinas kebudayaan provinsi. Terus Lajeng wonten Kulon Prokerak wonten setahun niku wonten tiap lomba. setunggal bulan menika wonten kecamatan-kecamatan Oh, niku. rutin niku nggih. Nggih, rutin lajeng wonten lomba mocopat. Teng Waduk Sermo bareng nggih. Nggih, aku lho Teng Waduk. riyen nggih Kulon Prokerak ngawontenaken sepisan mbok bilih kelas semanten kula nderek mocopat wonten anu dados saking keluarga Pamboja niku wonten gang 11 kelas semanten setunggal latihan panggenan kula menika dados ingkang nderek Lomba. mupu sampeyan sedasa wonten audisi ning saged mlebet kalih mboten mingkali wonten sekawan nggih Nggih. sing saged nderek final Nggih. niku ingkang saged nyabet juara 1 kalian duanya dawuh wonten Pamboja nggih kula Pak Narif SPD niku nggih juara pertama sing kula juara 2. Oh, alhamdulillah. Itu yang muda-muda nggak boleh kalah sama si Mbah Hadi. Masih bisa berprestasi dengan usia yang segini. Bisa menjadi inspirasi untuk mendalami mocopat, dan lomba mocopat itu sangat dihargai. Di situ ada penghargaan piagam, piala, juga ada hadiah berupa hadiah-hadiah yang menarik, dan itu bisa menunjang prestasi dari generasi muda kalau bisa juara lomba-lomba mocopat seperti itu. Bisa untuk ibaratnya menambah achievement. Nggih, matur nuwun Mbah Hadi. Nggih. Keng nopo generasi enom kedah
nglestantunaken seni mocopat. Nggih. Nah, prayogisan pergi menapa nggih. Dados kenan kesenian Jawi Mocopat. menika sangat adiluhung lan menika kathah filosofi ingkang awujud wewarah utawa pitutur ingkang sae-sae. Wonten menawi saged nggih para anak putu biyut kula saged menapa nglestarekaken budaya Jawi menika kangge bendung wontenipun wonten kesenian kang saking Luar Jawi. Sekarang saniki nggih ibaratnya serangane budaya niku bermacam-macam dari luar, dari barat yang sangat menarik para peminat muda-mudi. Juga dari segi yang agama yang budaya sendiri itu malah dipinggirkan, direndahkan sekali kadang orang memandangnya seperti itu. Padahal sebenarnya sangat adiluhung. Kayak mocopat itu kadang ada yang dibilang nggak cocok dengan agama, padahal Cak Nun sendiri bikin itu ya mocopat syafaat itu ya. Jadi menggali syair-syair, pesiar dengan syair zaman dulu gitu. Termasuk wali-wali segala itu pakai syair-syair pesisiran. Syair menika kata ingkang dilang para wali, para pujangga kanthi Nggih, Rangga Warsita niku sing paling ingkang dipun fenomenal. nggih niku kagem cakepan apa wedonan kagem cakepan niku saking mocopat niku saking niku. Oh nggih. Sing saking apa nggih buku-buku ulang re. Oh nggih. Jadi anak muda jangan lupakan mocopat ya. Mocopat itu sangat adiluhung. Itu banyak pesan-pesan, nilai-nilai luhur dari bangsa kita, dari wong Jawa zaman ini bisa diejawantahkan lewat syair-syair mocopat. Hal-hal menapa ingkang damel panjenengan remen kalih seni pedalangan? Nggih. Satem rumiyin pun nggih pun wastani pripun nggih. Kebetulan. Wonten kaitane kalih kerawitan niku tadi. Nggih, kula saged ngrawit alhamdulillah wonten nggih menawi sampun dumigipun titiwancin nggih lah. Ora nggih kula aturaken malih dados Bapak Sunario Spedino saking Sukorno. Nggih. Ora pengen sanget ngawuningan wontenipun jagating pedalangan wonten kula prayogaken dhateng Abirando. Lah wonten ing mriki kula kedah ngancani istilah dados Ngombyongi. Nggih, menika mriki. Kula burune karih Mbah Hadi rak ngoten tirah. Wonten menika saestu sampun berjalan sawetawis bulan. Nah, wonten niku kula tak namung nonton tok to. Nah niku kula ora madul kaliyan Rama Praba. Nah, napa sesepuh paguyuban Abirando menika. Kula niki mboten kurung sesuk suwe-suwe isane padha ning kula nek upami nderek kados siswa kados kok mboten napa-napa nek riki mboten wonten batasan umur, mboten wonten batasan ingkang bahkan saged maos. Nah, kula saestu lajeng mlebet mengko ning kasunyatan kula dalam Saged lolos. Nggih, 3 tahun saged lulus. Kanthi nggih lumayan nilai kula paitan sampun wonten kerawitan dados wonten namung nggih kendalane kula kantoran nggih nek Sewanten pun mboten sempurna. Nggih mboten sempurna tur biasane pesantren kula gagap dados kirang kurang greget Ini bisa jadi ning paling mboten ya, nggih kagem bisa menjadi inspirasi dari inggih semua saja bahwa menimba ilmu itu tidak berbatas usia. Jadi kapanpun Anda bisa belajar gitu loh. Jangan karena udah umur segini aku nggak mau belajar. Jadi belajar itu sampai akhir hayat itu gimana? Itu sinasuka mboten dalang mboten iso apik ning ilmunya. Nggih. Kula cekel sampun. Oh ya, untuk siapapun saja yang berminat untuk belajar pedalangan, Anda bisa belajar di Habirando, Sanggar Habirando di Keraton Yogyakarta itu sangat terbuka sekali. Di situ kita bisa belajar pakem-pakem wayang yang benar gitu, yang ibaratnya yang manut pakem-pakemnya. Pakem gagrag ngayujan. Oh nggih. Oke niki sing pertanyaan ke-13 sampun kejawab nggih panjenengan sinau wonten ing pedalangan Habirando. Nggih, Habirando. Terus saniki sinten dalang favorit panjenengan? Ingkang kula remenyana Swargi Rama Timbul Adi Praitno. Rama Timbul niku jenengan
tertarik favorit mergi napa nih? Nek mergene nggih alur ceritane no jelas terus saged dipun tiru Nggih. terus napa nggih pokoknya saged kados denten leh kula sekolah niku dados Nggih. Termasuk sastrane niku sastrane, tinggi sekali. nggih kados kados ucalan wonten Abirando kathah ingkang lebet niku dados skeca di Ibaratnya nggih. sing ideal Gagrang Ayu Yogyakarta niku Nggih, contoh Gagrang. sing paling sempurna niku Nggih, Mbah Timbul Bapak sebenarnya. Timbul, nggih. Nggih. Oke, matur nuwun. Terus seni kerawitan maca pat ugi padalangan mboten saged sumunar lan ngresepaken nek mboten didukung kalian rasukan tradisional Jawi jadi kostum ya. Jadi seindah-indahnya kerawitan atau mocopat atau pedalangan tanpa kostum yang memadai itu rasanya kurang lengkap. Nah, Mbah Hati ini juga seorang pengrajin rasukan Jawi, kebayak, surjan, beskap dan lain-lain. Rin angsal ilmu niku skemune Mbah Hati. Oh nggih menawi bagian jahit sampe kula saking bapak Nggih. Mbah Karyo Sentono Oh, wingi nggih. nyimpen jajan ya klebete kula ringin tesune ya kondang. Ngira kondange jaman semonten ya ora mung lokal disenengan. Lajeng bila tahun 86 kula saged sambetan kalian Kanton Jogja nggih Bapak Wagimin Darmo Wiyono menika pengrajin blangkon. Blangkon. Nggih. Wonten mriku pados penjahit surjan ingkang sepinten saged dipun ajak kerjasama ngoten lho. Wonten iku kula nyobi ra kula nderek. Ning kasunyatan teng mriku saged kasil lan saged bekerja sama Katampi, saged ngoten seperti nggih lajeng kula nggih kathah pengalaman babagan surjan niku ingkang sae ngeten-ngeten saking Bapak Darmo Wiyono menika saengga sepriki mriku tesih tesih sambet kalian dados mriki menika kula menika penjahit surjan nggih penjahite mriku ning kesemanten mbok beli wonten piantun mriki ingkang kersakaken blangkon saged sambetan kula kalih kula Jadi, kula sunaken mriku Simbiosis mutualisme Nggih, pemasaran nggih. Nggih. sesuai kalian ukuran ingkang badhe pun kersakaken. Oh nggih, terus niku napa nggih? Selama menjadi surjan niku napa? Sampun damel kagem tokoh-tokoh sinten mawon sing napa membanggakan. Oh ngaten. Nggih. Anji sautas kangge niku kula niki ya kagem dalang-dalang nggih Bapak nggih saking kula programe Pak Disugito minate ndamel lajeng Bapak Adi Widodo. Widodo, Lajeng Pak Anung Sucandra, Pak Rusmadi, Pak Rusmadi, nggih Mas dalang kula meh Pak Suranto. terus Pak Bupati mawon sampai berapa Pak Bupati nggih Pak? Nang Beskap kula nggih medal kagem sungkeman wonten Keraton nggih sing beskap petak. nggih. Yaitu buat pemirsa bahwa melestarikan budaya Jawa itu bisa menjadi penghidupan. Buktinya Mbah Hati ini bisa menghidupi anak dan bahkan cucu. Ini pun dihidupi oleh Mbah Hati. Sampai putu buyut itu bisa dihidupi dari melestarikan budaya. Hatinya senang, ekonominya juga lancar. Alhamdulillah. Nggih. King menapa pas rasukan tradisional Jawi niku kedah kalestantunaken berarti. Inggih mergi Mas. Mergi nggih kangge mendukung wonten pun kalebet menan nggih. Nah wonten pun kesenian Jawa kan kedah ngagem dan terus menika napa rasukan Jawi utawa surjan menika wonten filosofinipun piyambak dadi tumrap ping napa babagan wonten ing kraton menika saged kami pun menika kagem kawula dalem nika ngagem dhuwit. Nggih. Lajeng nami saking Sentono dalem ingkang nggih para putra-putra Terus nek kangge pejabat nggih petak niku nggih. nggih petak saged mati kembang-kembang. Nggih. Terus ibaratnya nek baju adat niku kan semacam KTP nggih, identitas. Dados ibaratnya mbedakaken kalih bangsa liya niku busana tersane dipun dukungan wonten keistimewaan niku rak dipun wajibaken ngagem surjan saingan niku nggih. Nggih dados menika
prayogi sangat tumraping kula menika saged nambah panggesangan. Nggih. Nggih, leres. Nggih. Bravo untuk pemerintah provinsi nggih dengan kebijakannya Kemis Paingan. Ingkang pungkasan kula suwun pameling-pameling kagem generasi Paneman, generasi penerus bangsa kagem melestarikan budaya kita yang adiluhung ini. Jadi pesan-pesan saking Mbah Hadi napa Pak? Nggih, matur nuwun. Kula pareng matur dhateng anak putu wujud lan sak lajengipun wonten pelestarian budaya Jawi niku sangat penting sangat monggo sedherek sami dipun leluri ambre lestaripun budaya menika kagem nggih menika paling boten saged kagem dhateng panggesangan kita wontenipun adaptasi andhap asor lajeng srawung ingkang sae rasa kebersamaan dados menika saged Tanggap wonten ing mriku wonten anunipun dados wonten wewarah-wewarah ingkang menuju wonten mriku. Wonten nggih. Prayogi sanget nggih. Dados nek jaman riyen niku lare-lare niku mboten sah di Nggih. ngomong-ngomongi pun mengertos Nggih. namung di kesmak mawon perngertos sakniki kedah Nggih, kedah. ngangge speaker. Ngaten nggih menika wau pameling-pameling saking Mbah Hadi dumateng generasi ingkang badhe dateng lan generasi kini kagem melestariaken budaya adiluhung budaya Jawi. Lan nek berarti mboten wonten rugine niku dipertahankan karena kita tuh bernilai karena beda gitu loh. Ada nilai lebih. Jadi wong Jawa aja ilang Jawane. Berarti Arab digarap, Jawa digawa, ya gitu. Matur nuwun Mbah Hadi ingkang sampun medharaken ingkang kula panjenengan kita semua perlukan malam hari ini dalam membedah budaya tradisional Jawa. Dan untuk dialog-dialog selanjutnya nanti setiap 1 bulan 2 kali kita akan hadirkan dialog tanpa sekat dengan tema yang berganti-ganti narasumber, berganti-ganti topik, dan nanti tunggu saja tanggal mainnya. Pada malam hari ini kita juga akan menghadirkan narasumber-narasumber generasi milenial yang merupakan penerima tongkat estafet dalam pelestarian budaya di tengah gempuran budaya dari luar. Terima kasih Mbak Hadi. Monggo silakan.
narasumber dari senior tentang pelaku budaya. Pada kesempatan malam ini kita hadirkan juga para penerima tongkat estafet, yaitu para pemuda, para anak-anak milenial yang aktif dan akan terus melestarikan budaya Adilung kita. Mereka aktif di kegiatan kerawitan Laras Muda Demangan, di Karang Taruna Krida Remaja Demangan, dan juga di lembaga pendidikannya masing-masing. Oke, saya ucapkan selamat datang kepada para milenial. Selamat datang. Monggo. Monggo. Saya ucapkan selamat datang kepada anak-anak kita, Dek Wulan, Dek Ian, sama Dek Sahrul. Oke, tadi kita sudah wawancara dengan Mbah Hadi CI, Mbah Hadi Karyono yang sebagai pelaku, pemerhati, dan juga pelestari budaya Jawa. Kali ini kita tampilan panjenengan semua untuk untuk mengejawantahkan apa yang beliau tadi sampaikan, dan sepertinya memang sudah berlangsung ya. Oke, saya perkenalkan narasumber yang pertama, yaitu Dek Wulan Destiana. Dek Wulan sekolahnya di mana? SMK 1 Kasihan Bantul, SMKI. SMKI. Yang kedua, Adik Ian, nama lengkapnya? Hilarius Andian Nurendra. Iya, Adik Hilarius Ian. Belajar di SMKI juga. Dan yang terakhir Mas Sahrul, juga pemain kesenian juga ini, muda, seniman. Wah, keren. Oke, sekarang pertanyaan untuk yang pertama untuk Dek Wulan dan Mas Ian ya. Kan pada masa sekarang anak-anak muda itu minatnya belajar itu di sekolah formalnya itu tentang bisnis, tentang keperawatan, kesehatan, informatika, perhotelan, atau ilmu politik. Tapi kenapa Dek Wulan sama Dek Ian kok belajar di kerawitan? Monggo Dek Wulan, kenapa Anda minatnya di kerawitan? Pengen menggali lebih dalam kemampuan dan seni kerawitan. Oh ya, pokoknya ekspresi jiwa. Pengen bisa, pokoknya hatinya di situ. Nah, untuk Dek Ian? Ya, kami mau melestarikan budaya. Tadi passionnya itu pengen melestarikan budaya, dan memang sudah bahagia dengan gendeng-gendeng gitu ya. Dan nanti ya harapan kita itu nanti bisa untuk hidup juga, untuk profesi, untuk sekarang kan sangat luas. Oh ya, kan selaku pelajar lah, akademisi lah, Dek Ian sama Dek Wulan. Yang saya ingin tanyakan biar pemirsa semua tahu, salah satu aja menjawab ya. Jadi artis kerawitan itu apa menurut Dek Wulan dari bahasa akademis istilahnya? Karawitan adalah seni tabuh dan seni suara yang mempunyai tangga nada laras slendro dan laras belok. Oh ya, berarti itu tadi ya pemirsa udah tahu artinya apa itu seni kerawitan. Jadi kita ngomong ngalor gitu kerawitan tapi nggak ngerti yang dimaksud apa. Sudah diterangkan sama Dek Wulan. Oke, untuk Mas Sahrul, jadi selain aktif di kegiatan kerawitan Laras Muda Demangan, Anda kegiatannya yang berkesenian apa saja? Seni jaranan. Jaranan? Ya, Sama itu tari. Tari ya. Oh ya. Jadi di sini tari sama jaranan sama kerawitan udah sangat mantap itu.
Jadi modal ibaratnya satu bangsa itu kalau budayanya generasi muda masih melestarikan, berarti insya Allah masih ratusan tahun lagi Indonesia orang Jawa itu eksis, nggak termakan oleh budaya dari luar. Oke, menuju pertanyaan berikutnya. Bagaimana dengan mau copat? Dik Wulan belajar mau copat nggak? Sedang belajar. Nggih. Terus belajar dari siapa? Simbah, Oh, Mbak Hadi. Mbak Hadi. Oh, putunya Mbak Hadi ya ternyata. Masa orang ngerti aku. Kalau Dek Ian, jadi berkesenian apa saja selain kerawitan? Jaranan. Jaran, band juga ya. Iya. Jadi Dek Ian itu mendalami band dan jaranan, juga kerawitan, dan lebih spesifik lagi dia belajar di lembaga pendidikan resmi. Jadi untuk mengasah potensi-potensi makin kinclong gitu ya. Terus apakah harapan dari Dek Wulan terhadap teman-temannya untuk bisa melestarikan kebudayaan Jawa, kebudayaan kita pada umumnya? Mengharapkan teman-teman untuk melestarikan budaya di daerah kita ini, Bilang khususnya ya budaya Jawa itu keren loh, jangan malu untuk belajar dan mendalami gitu loh. Jadi apa ya, bahwa jangan gengsi budaya Jawa itu bukan budaya yang ketinggalan, tapi justru maju. Kita itu budaya Jawa itu gamelan, dari segi gamelan saja itu metalurgi, itu ilmu metal itu kita menandakan bahwa kita itu bangsa yang maju, yang bisa menggarap alat musik dengan besi itu. Kalau yang di Arab sana itu hanya pakai kulit. Nah, kulit. Ada yang cuma pakai perkusi, duduk pakai kayu atau apa, besi itu sangat teknologi tinggi dengan dan nada-nadanya ya ada slendro belok, itu suatu budaya yang sangat tinggi. Jadi jangan malu. Nah, pesan dari Dek Ian termasuk untuk teman-temannya biar nggak malu itu gimana? Ibaratnya memotivasi bahwa budaya kita itu sip gitu, monggo diyakinkan sama teman-teman. Ya, kerawitan itu keren loh teman-teman, jangan cuma apa TikTokan terus. Wah, main game online, mabar. Oh ya, TikTok apa? Kerawitan itu bisa juga Anda kalau punya misalnya bikin channel itu bisa dikomersilkan juga, eksplorasi juga. Jadi dibikin kolaborasi atau bikin apa. Jadi ke depan itu Anda ini yang tugas untuk bagaimana kerawitan itu bisa diterima di kalangan generasi sesudah Anda. Jadi sekarang Anda tuh bisa menerima budaya ini karena dari orang tua Anda atau dari simbah Anda. Nah, nanti tugas berikutnya itu Anda untuk bisa menanamkan ke jiwa anak ro putune di pacar toh. Nong statusnya beruang. Nah, kalau Dek Sahrul, monggo untuk support teman-temannya, dijak untuk berkesenian. Marilah teman-teman kita coba karawitan. Belum mencoba belum tahu teman-teman. Ya. Tidak kenal tidak sayang. Kalau kerawitan itu makin bisa tuh makin asik rasanya mendengarkan musiknya. Masalahnya dulu itu para pujangga itu melahirkan gending itu tidak bain-bain, dia dengan apa ya, artinya kontemplasi dengan semedi dengan apa sehingga menghasilkan harmonisasi yang sangat rumit dan apa ya, dan jangka panjang. Artinya itu biasanya gending-gending itu akan abadi, bahkan sampai ratusan tahun tuh masih akan dikenang penciptanya itu. Makanya jangan minder kalau kita menguasai itu. 500 tahun ke depan itu gending itu masih akan berbunyi. Sedangkan kalau lagu-lagu masa sekarang 2 bulan udah lewat ketutup lagu baru. Kalau itu tidak, saya yakin. Dan itu sangat keren. Artinya dalam sejarah kehidupan Anda itu termasuk pelaku budaya dan pelestari budaya
dan punya identitas. Makanya kadang sekarang kita generasi muda ini hampir kehilangan jati dirinya. Bisa dibayangkan misalnya nama aja. Sekarang dari nama anak-anak saja. Nama Jawa murni itu sekarang nggak ada. Jadi ada nama Arab atau nama Barat. Jadi yang nama Jawa murni orang kadang ada mindernya gitu dengan nama Jawa. Padahal kita ibaratkan minyak goreng, jane minyak klopo toh ning jenenge dimerki zaitun. Kaya minuman misalnya, minuman jane banyu sumur kene diwadahke wadah botol tulisi Zam-Zam. Kan sebenarnya itu enggak, padahal itu air sini gitu loh. Nah, seperti kita juga harus bangga dengan nama sendiri gitu. Jadi ada identitasnya loh, itu loh orang Jawa. Yang penting agamanya bagus, namanya Jawa bagus. Seperti ya kita bisa bikin lucu-lucuan tapi juga bagus ya. Sekarang misalnya orang tua pengen anaknya itu beruntung terus, namanya siapa? Bejo. Bejo itu harapan dari orang tua. Orang tuh sak pinter-pintere ning ra beruntung mending sing wong biasa ning beruntung, dadi sarwa beruntung gitu loh. Nah, terus jangan malu dengan Joko. Wah, presiden kita saat itu Joko Widodo. Jadi misalnya ada pilihan, ada dua pilihan, Joko apa Dodo, mesti udah milih Joko nih. Seperti itu. Nah, sekarang ada nggak yang menemukan nama yang unik? Ada nama misalnya nama dari sekitar kita saja, nama Selamat. Selamat itu kalau bahasa Arabnya kan salam, bahasa Jawa selamat. Ini untuk cewek kita ngasih nama Rahayu. Rahayu, Lestari, Widodo itu artinya selamat, sama. Jadi sebenarnya doa-doa dan harapan dari orang-orang tua kita, mudah-mudahan nama itu nanti bisa muncul lagi ya, jadi modifikasi lagi dengan nama yang kekinian lagi. Jadi nanti ini anda punya anak nih, jangan lupa ada nama Jawanya gitu. Pesan saya, jadi ojo isin. Oh ya, untuk Desarul tadi udah bersedia untuk melestarikan nama Jawa gitu. Nanti suatu saat kan berumah tangga dan mempunyai anak, seandainya punya anak cowok mau diberi nama siapa? Kalau saya ya Bagus Sugiharto. Wah, itu artinya sudah ganteng ya. Dan kaya. Wah, keren. Nah, itu bagus, itu berarti orang tua yang punya harapan anaknya sejahtera ke depannya. Oke, keren itu. Nah, saiki seru-seruan ya, aduh, kabeh iki seru-seruan. Tadi men ora tegang acarane. Jadi untuk Desarul nek ibarat panganan. Dek Ian iki apa? Pecel lele. Lah apa kuwi? Pecel lele mesti penggemar cewek lemu-lemu. Boleh itu. Lemu-lemu keren. Oke pemirsa, kita kembali ke laptop. Kita menggali lagi ya para milenial ini. Nah, ceritakan pengalaman Anda sendiri. Dari awalnya Anda tertarik dengan kesenian, kerawitan ataupun kesenian yang lain. Monggo Dik Sahrul. Saya dulu suka karawitan karena ikut teman-teman aja. Ya. Coba-coba gamel-gamel gitu. Terus kok enak, suka, tertarik gitu. Terus temennya cewek-cewek ya? Cowok cewek. Terus lagi yang jadilan? Yang jadilan itu lihat paman saya itu. Oh. Paman saya suka jadel ya. Ikut. Kok kesetrum gitu ya? Oh, kok jusuk sih? Kayak upin-upin kan? Ya, kalau Dek Ian. Kalau saya dulu kalau lihat Sundra Tari gitu suka sama musiknya, terus kalau pengen ikut coba apa kalau ada yang mau
ada yang garap gending gitu pengen ikut-ikut terus kok asik terus malah kok Dilalah kebetulan di daerah sini ada gitu ya, ada perkumpulan anak-anak muda yang mengurutnya. Keren. Jadi Wulan, Awalnya itu aku seneng tari. Tapi terus kelas 6 enten ekstra kerawitan. Kula ikut ikutan SD. Terus lulus SMP nggih enten kerawitan juga ekstrakurikuler ya. Nggih ikut lomba. Terus ten Kulon Progo juara setunggal. Terus ten masuk provinsi itu buatan juara. Tapi Terus, alhamdulillah juara 1 di dapat kabupaten. pengalaman. Oh Aku iya. senengnya dapat pengalaman Sama banyak. mentalnya itu, Nggih. sama serawongnya itu ya. Nggih. Oh Terus iya. jadi senang kerawitan terus memutuskan sekolah ten SMK. Nggih, Oh. seni kerawitan. Begitulah ada pengalaman masing-masing dalam bagaimana menanamkan rasa cinta dengan kerawitan dan kesenian lainnya. Oh ya, kemarin waktu kita live streaming di 17-an, kalian tuh tampil di bersama Laras Muda itu ya, kerawitan Laras Muda. Oh ya, saya ingin menggali di sini bagaimana terbentuknya Laras Muda di Demangan itu. Sinten iki jadi Siapa saja saling menyaut. iya awalnya itu Cuman Mbak main-main. Wulan kan ajak-ajak temen gitu ke dia coba-coba garap satu gending dulu pacul ya kalian terus ada tambahan personil. Ibarat Terus peminatnya itu, banyak gitu ya, Iya. ternyata lumayan gitu. Terus terus ada pentas pertama kali di balik desa. desa itu lah Pertama kali ini ten Demangan. oh Acara iya, 17 acara Tirakatan. Oh, tirakatan itu ya. Terus yang kedua ulang tahun Demang Rejo. Di balik desa itu. Iya. Terus pengalamannya artinya rasanya gimana tampil dengan di acara-acara resmi udah beberapa kali tuh 4-3 kali tuh di acara resmi, rasanya gimana? Ada rasa Bangga, seneng menampilkan apa, kemampuan berkerawitan sareng-sareng. oh iya. Kalau Mas Irul pengalamannya Ya senang. ditonton Pak Samsudin. Oh ya, selanjutnya pertanyaan berikutnya adalah harapan dengan adanya Laras Muda itu, paguyuban Laras Muda untuk Deulan, harapannya ke depan seperti apa Laras Muda itu? Ingin teras muda berkembang. Kalau bisa ya anak-anak di generasi bawahnya kita mungkin banyak yang suka nari, mungkin bisa diiringi. Oh ya, jadi berkembang jadi perkumpulan itu hanya kerawitan, tapi ada tarinya juga gitu ya. Jadi kolaborasi. Nah, kalau dari Mas Ian, harapan saya semoga Laras Muda ini lebih dikenal sama generasi muda yang sekarang. ya, Kalau ada yang misalnya remen sama ketoprak atau teater gitu bisa kolaborasi kolaborasi. Oh ya, keren itu. Kami yang ngiringi gitu. Oh ya, buat para pemirsa di rumah yang punya minat minat kerawitan atau teater atau ketoprak atau apa saja, bisa bergabung ke Laras Muda. Nanti bisa diolah bersama, bisa kayak keinginan Mas Ian atau Dek Wulan, tari atau teater atau ketoprak atau apapun. Nah, untuk Dek Sahrul sendiri, Anda punya angan-angan apa untuk bikin Laras Muda itu lebih cetar gitu? Kalau saya itu tambahi pendalangan itu. Oh, keren juga. Kakek saya itu kan pendalang. Kondangan ya. zaman dulu saya tuh ingat ya, Mbah Hudi itu nek dalang sampai geprak ini pecah semangat. Oh bagus, jadi
monggo saja nanti bisa digarap untuk guru-guru, nanti mudah-mudahan ada untuk itu. Nanti kita pikirkan bersama dari para senior juga tokoh-tokoh masyarakat sini, juga dari pemerintah. Mudah-mudahan ada dana IS nanti bisa kita usulkan ya, kita usulkan untuk pengadaan baik itu sarana prasarana atau termasuk pembinaan pengembangan pemberdayaan, nanti kita bisa usulkan. Mungkin kita cari guru atau apa, mudah-mudahan sukses ya. Demikian wawancara saya pada malam hari ini tentang bagaimana bertahan dengan budaya sendiri di tengah gempuran budaya dari luar. Dari saya banyak kesalahan, mohon maaf dalam saya membawakan dialog pada malam ini, dan saya ingatkan dialog ke depan akan berganti-ganti tema. Kita namakan dialog pada channel ini dialog tanpa sekat. Jadi nanti maksudnya dialog tak terbatas, kita bisa berbicara masalah apa saja dari ekonomi, politik, pertanian, budaya, dan lain-lain dengan narasumber yang beragam. Untuk itu saksikan terus channel Demangan Media Channel di YouTube. 1 bulan 2 kali setiap malam minggu akan kita hadirkan dialog tanpa sekat. Oke, tetap semangat. Salam budaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.